Lek, aku lahir digawani sifat jangkep. Alah, wong kapercayaan kuping ndi? Kuping kiwa. Saiki kuping tengen. Lah ya siji sisian, siji kiwa siji tengen. Ya kan namanya sisian. Kupingmu aja. Ya ora. Iki kuping ndi? Kupingku dhewe. Lho ngene. Kowe gak percaya kuping sisian? Kok iso? Janji kuping didemek ku iso muni ana suarane berarti kuping sisian. Iya, Pak. Oleh menyelangi berarti. Iya. Oh meneng ae berarti iki kuping dhewe. Iya. Aduh, oh iki apa sih? Lho sinyelang. Lah mbok batak kok. Lho iki berarti kupingmu dhewe. Ana iki. Aduh, lho ya ta, iso muni. Mbok adat. Lah ya berarti kupingmu sisian. Lah aku kan enggak. Kupingmu. Lho ora apa-apa. Ayo. Baton tak tembeling ini. Ayo. Ayo mati baton. Mang mulo aku lak wis badhe sih. Lah iya. Terus nyanyi iso? Apa? Nyanyi iso? Nyanyi. Pinter. Le nyanyi keroncong iso? Keroncong bisa. Carane apa? Nek kepengin belajar rogon jerone keroncong ki ana apane? Oh iya iya. Lah nek dangdut? Ya ngono dangdut. Pokoke tontoken jerone. Jero dangdut ana apane? Nek rock. Wong wis didasari ngene kok ya rock. Rock. Tangan ngene. Lagu rock apa bedanya dengan dangdut? Lah ya nek lagu rock. Lihat aja di dalam lagu rock tuh apa ono saire, baitnya, tempo lagunya dan lain sebagainya. Kalau begitu Anda pintar nyanyi segala ya? Iya. Wes saiki mamane awam penyanyi nih. Aku penyanyi nih. Aku dadi MC nih. Iya, mbok siar nih. Penyanyi lanang apa wedok? Wedok. Dajal mlakune penyanyi wedok kaya apa? Penyanyi wedok lakune Roh aku. Selangkah kaki lelaki. Dua langkah kaki wanita. Dajal kaya apa? Iya sih. Lah kok rapet men? Kulino ngombe jamu sari rapet. Lah nek mbokmu lho? Mbok ngombe galian benggang Lah mlakune ya apa? Tak takoni nyanti mbok adus ngene. Malah mekrok. Wis laku lapo? Laku niki laku biasa seperti wanita yang biasa. Akan Selamat malam hadirin sekalian. Dalam malam yang gembira ini, kali ini kami tampilkan inilah Nini Pelet. Malah hantu. Lah siapa? Ya Nini sopo nah. Mas Bagio akan bawakan lagunya Kecolongan. Kecolongan. Iya. Iramanya dangdut. Lagu Kecolongan berirawakan dangdut bersama Mas Bagio. Tepuk tangan untuk Mas Bagio. Iya. Terima kasih atas oblok-obloknya. Silakan Mas Bagio, iya. Lagu Kecolongan. Deng dererereng ya. Tang tang derereng. Tang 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 tang. Aduh mak. Kena apa? Nek telek. Lah penyanyi iso kena telek. Lah penyanyi mbok takoni. Lah awakmu sambat anak dua atus apa ngerti ya kan ya membutuhkan inspirasi dadak. Ditakoni. Aduh mak. Aja ganggu lek. Aduh mak. Celanane putih. Aduh. Bapak. Kembangan. Patune apa ya warnane? Teh. Semalam. Kaos kaki golek dagelan liya Dagel dhewe kene lho. Lho saiki lho awakmu ngomong lho. Ngono kok. Aduh mak. Aduh. Bapak. Semalam pipiku kecolongan dielus sor disogok. Lah dilus kok terus disogok, dielus sor dibeleh. Ya saya aku nek bar dilus-lus terus tak sogok. Lah iki yang delok PT enek ndoke cagak nang jerone, dielus sor dibeleh. Heeh. Lho. Dielus sor dibeleh. Iya. Iku tirokno, dielus sor dibeleh. Ala pinter iki sapa ya? Iya. Bagio wis gede pun sunat apa dereng? Pun sunat. Nek sunatan pundi? Bali. Lah kok adomen Diukir. apa ora lara? Hasilnya kan memuaskan.
Saya ndeloki. Engko bareng. Halo Yang. Halo. Iya, halo sayang. Makan nih. Permisi, Mbak. Lek. Mbok yo lho. Sopo yo ngono iki. Maaf. Lek. Memang teman saya suka ganggu, Mbak. Tak wasno jajal kaya apa? Lalu masamu lah. Aku mau mbok ngenekne ya? Ora. Lah apa kok kene kok kerenyeng ngono. Polahmu dhewe pancene. Maafkan bisa kenalan, Mbak? Oh, bisa. Sendirian ya? Saya sendirian. Bagaimana kalau saya temani? Oh, boleh-boleh saja. Nggak keberatan ya? Oh, enggak. Apa yang perlu saya bantu? Oh, bantulah Mas Bagio, enggak apa-apa. Kalau Mas Bagio ingin ngomong-ngomong dengan saya, silakan. Enggak apa-apa kok Mas Bag, memang saya ini lah kok dikewal mak. Lah apa kok ngomong-ngomong ambek garangan nih? Penampilan Anda yang kurang meyakinkan. Kurang meyakinkan apa? Bicara sih kok ngene. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Tumben kok sendirian? Aku perasaanmu manis nih, Bobi. Biasanya kan ada temannya kan, jalan-jalan mungkin 2 orang sama pacarnya mungkin. Apa ngopo kangen aku nih, Lek? Aduh, kalau saya melihat wajahmu Jan, anggun sekali. Aku. Bagaimana Mbak kalau kita jalan-jalan berdua? Iya. Mau kan? Cocok. Iya. Maaf loh. Kowe apa aku sih? Aku sing bar jamu Ngene ae. Cewek kan sitok. Padahal wong lanange loro kowe karo aku, padha ngesire. Saiki ne, kowe sing ndukur sing isor aku, ngono ae wis. Gah aku. Apa? Aku rene adae kinang e. Ngawur tae. Lah aku butuhne ada wedake kuwi. Maaf loh, Mbak. Guyon. Biasa ini tadi. Apa? Mbak sendirian ya? Iya. Anak kecil malam-malam kok main-main, ha? Pulang sana. Udah tahu hujan becek-becek. Kecil. Bongkok kan kecil. Arek iki. Datek guyu-guyu mare merangsang aku. Sama saya guyu. Kowe apa seneng? Kowe apa seneng karo iki? Ya seneng. Temenan? Heeh. Lah ngomong. Lah karek kono ya apa? Arek kono ya mana tae penting ya awakmu. Kono siap. Heeh. Mangko ketangkep. Mesam-mesem kemanisan awakmu ya? Mbak. Heeh. Mbak. Mbak. Mesam-mesem kemanisan awakmu. Sorry, Mbak. Apa wis ganteng ngono? Hah? Mbok kira ngono? Kampleng kemarin, Mbak. Wong bojine cekak mbek punel. Muntel kok punel. Punel. Wah, muntel jadi punel. Aku nyen punel ya. Wah, kaya awakmu ya muntel gak punel. Gak muntel ya rada anu titik. Selamat malam, Mbak. Oh, apakah boleh saya selamat temen aja nih. Senang hati loh Mas. Gitu ya, ya. Sendirian ya? Iya, saya sendirian. Ya ampun, pada mau ngomong sih Mas. Oh, saya mau ngomong sungkan sama Mbak ini ya. Gak apa-apa. Oh, masa ada apa ya? Saya juga. Bagaimana kalau mari ketek-ketekan? Anjen kere aku. Carane yang ngono. Wedok iku ya nyesek kaya Nyesek ke rumah kamu. Sudah. Ya mau kenalan. Ayo, ngomong. Kak meneh-meneh, Mbak. Wes ta melok. Gak wani aku repot temen. Ora melok kan lho. Sumpah aku repot. Wes ta melok. Lagi sore mangok aku. Apa? Gak wani temen aku. Aku durung jamu ya, Lek. Jamu. Anu, permisi Mbak. Mbak ini namanya siapa sih? Saya? Heeh. Mesin. Loh. Mesin. Mati. Lambene dicokot. Lambe dicokot karo muni. Mesin. Lambene sapa takonono? Lambene siapa sing cokot, Mbak? Ya lambeku to, Mas. Mbak cakat, Lek. Heeh. Padha saulan rasikatan. Kalau dipanggil namanya Meti.
Mana? Meti. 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 Balik gendeng kok. Apa? Kok iso ngawur kaya Apa? Ayo nggonku kopior ki kok iso. Lha ya awakmu sing salah dhewe wae nek ngomong meti awakmu ya sing ngene salahane kok. Aku krungu ngono wis ngeder pisan. Ayo lah ngomong dhewe sing apik. Kolik. Gak bareng ganggu bapak. Ya ayo kali. Bapak omong-omongan ambek ibu ya. Rupa mak. Gak tau ngoco. Rupamu gak ganteng, potonganmu kaya sogolan itu tak gak sogolan. Apa dikarepi karo iki? Aku ta? Ya coba-coba. Mak, aku gak mau goceki, Mas. Alah, wong durung apa-apa gocek. Mas, aja digoceki. Mas. Aja goceki. Mas. Mas, aja goceki. Piye? Ajal. Ngene iki sapa sing betah ndelok. Se. Awakmu ya wong waras, aku ya wong waras lho. Nek eruh kaya ngene iki lho nyoba, Se. Terus, goyangan terus, Nduk. Terus. Ngono gak seneni mbokmu kaya ngono kok pola. Lah, apa seneni mbokmu ngawur tok e. Kok iso? Ayo ngomong sing apik. Maksud saya mau kenalan. Oh, anjen yo endel temen arek. Lah kok sandal. Lah gak dapat meneh. Anak. Iso ngetril. Ngomongmu sing kalem. Namanya kan sudah tahu kan, Meti. Ayo ngomong, Mbak Meti. Mbak Meti, dalam kesempatan ini Izinkanlah aku berkenalan dengan Mbak Meti. Kalau sudah berkenalan dengan Mbak Meti, rencana saya perkenalan akan kami teruskan dengan perkawinan kalau Mbak Meti itu mau. Mbak Meti, pandangan pertama. Omong dhewe ngono lho. Malah kerep kono. Lah aku ki apa mbok ijabne no? Ngomong iku lho. Kok malah Meti, aku tresno karo kowe. Aku tresno karo kowe. Cara bahasa Indonesiane? Aku cinta padamu. Bahasa Inggrisnya? I love you. Bahasa Mandarin? Wo ini. Bahasa Jerman? Ik liebe dich. Cara Arab? Innalillahi. Ana uki buka. Ana oki buka untuk aku. Oki buki untuk kamu. Dibuka wong lanang, digebuki wong wedok. Namanya siapa ini? Bagio. Mas Bagio. Opo, Dik? Endi? Kalau wong Kayaknya kok goleki. Aku nek ngene iki tanggal ngene iki mripatku. Mas Bagio. Indahnya bulan di sana, Mas. Tak seindah wajahmu. Ucapanmu ucapan palsu, Meti. Bagus. Aku jadi jemu. Kemarin, sekarang, yang kau katakan tetap itu saja. Aku jadi muak. Bagio, saya ngomong itu sungguh-sungguh loh, Mas. Dari dalam hatiku, Mas. Kenapa kau nggak percaya? Itu pun mulai dulu kau katakan. Aku mengerti apa maksudmu padaku. Meneh-meneh diwasno iki enek apane, Lah kok sampe kaya ngono. Lah gak ngono ki mung gak enek kaya merongos nak kene iki lho. Bagaimana Mbak Meti? Mas Bagio. Gantengnya Mas Bagio. Tak jemu-jemu Meti memandangmu. Berdiri rabah-rabah. Berdiri bulu romaku. Berdiri remas-remas. Berdiri bulu kuduku. Anak preket-preket. Berdiri. Ya, Ya, Mas Bagio. Ya, Mas Bagio. entek. Mas ini siapa? Ini calon karyawannya Mas Giro. Oh, Iki siapa sih? Masa grup karo iki? Iki Mbak Meti, Bang. Ya ampun. Mbak Meti sing ndi sih? Kok Mbak Meti sing ndi? Sing omahe Surabaya iki lho, Bang. Mosok pandeg rek arek iki. Kon kok iso apa to, Bang? Supaya iki Mbak Meti kok. Kowe melok grup liya. Mbak Meti,
Jangan gitu dong. Ini kan juga teman kita. Gemes kok pegang-pegang gini boleh. Masa dengan kok gemes? Masa kene kok gemes? Kayak biasa kok ini. Kene lho kene rada temen kene. Loh, ini lho, kayak biasa. Iya, sudah kene. Iya. Kono sapa mik kene ya. Lah kok sedih peres sih kaya Mbak Meti? Wah, iya. Gah ngene iki. Meti opo ya? Gayae kolek ya. Lha apa kok aku barang? Sesuk kok belajar gendeng aku. Wis sawangan yo nyek karo Meti. Heeh. Calon karyawan. Iya, calon karyawan Iya. Mbak Meti. Kenapa pilih yang pendek sih, Mas? Loh, kenapa? Ini kan lumayan kan ini. Kok pendek kecil kayak bongsai? Loh. Lah ini wajib dilestarikan karena kan langka orang-orang seperti ini. Apa ini turunannya pedet? Apa pedet tepatnya? Deleke tak arek engko ndekno nang ganggangan dulu. Ngomongnya mojolan gitu. Lah nyenyek. Oh ya omah yo gang sak kamar kira-kira. Jadi omah ditotok iki ngono. Nek Gajah Mada kono. Ayo, kamu sing apik, minta maaf dengan Mbak Meti. Maaf loh Mbak Meti ini tadi juga hanya Nah, sekedar Mbak Meti ya namanya. Meti gitu ya. Aja ngono ngene. Meti. Meti. Aku ya sing cerot kutok. Meti. Modele kayak duduhe akeh nah. Saya bilang sama Mas Iya. Iya rada ngene lho Mbak. Nah. tidak muni pentalku. Muni gak mepet. Iya, nanti tolong sampaikan pada Mas Kiron kalau sudah ada calon satu. Dadah. Dadah. Jauh. Iya. Iya. Lagi Jang. Sung sayang. Kalau iki jan mingin kancane. Kowe pengin? Kowe pengin? Yo ingin ta. Kowe pengin nang ngomong dhewe rono. Sayang. Yo sayang. Iya. Ayo, kono. Nah. Pengin? Kak. Sun sayang. Kau dijak lo. Ora kere. Mau temenan? Gak. Mau temenan? Mau. Ya, Mbak, tak payah pisan tak bagian, Mang, Mbak. Alah. Iya. Ora pengen. Gak. Ada keadaan kayak ngono kok. Keadaan wis hancur. Tinggal satu Mas Bagio persyaratannya. Persyaratannya tinggal satu tuh apa? Sampeyan kudu iso ngomong basa Jawa halus, krama Inggil sing apik. Lho aku iki kok gak iso itu lho. Lho, bahasa kan mudah dipelajari asalkan Anda itu tekun. Jajal kita warai. Mamane, aku dadi Mas Gion mamane ya. Iya. Takon nang awakmu. Lho, iki apa karyawan anyar? Aku jawab ya apa? Ya apa? Inji. Lho, landek. Lah, Inji. Landek. Inji. Hop. Lho, iki apa karyawan anyar? Inji. Nah, kolek ning ndi? Mboten sumerap. Mboten sumerap. Lah ngono kolek tak golekane. Lah sumangga. Lah sumangga. Apa ya? Iya. Kok telu tok lho jajal. Lho, iki apa karyawan anyar? Inji. Nah, kolek ning ndi? Mboten sumerap. Lah nek ngono tak golekane. Lah sumangga. Wis entuk karyawan le. Lagi enek wong rung dadi kok mok tokne. Iki tangane sing ndi, sikile sing ndi. Bongkot pucuke ra karuan ngene. Iki bulus kok iso maido wong lho. Ngelokne aku apa? Bulus. Sajakmu wae anggitmu manggon ning kene iki lapangane sapa? Bar tak tukui dek isuk mau. Nek kowe pengen dede sak wayah-wayah sesuk rene ya. Maju. Tahu enggak ini depot jamu bahaya untuk kamu. Kalau bukan karyawan enggak boleh masuk sini. Lek, iki lemu golek karyawan. Sampeyan apa karyawan enggak? Inji. Golek ten ndi? Mboten sumerap. Kula Pak Desane. Lah sumangga. Pinter basa tenan, Lek. Kita dudu menungso ning pinter iso ngomong Jawa. Telu tok apal aku. Pun mantep-mantep kerja ten mriki. Inji. Mungkin nek enten jamu apik, pilih apik sing elek-elek. Mboten sumerap.
Nek ora iso kerja, aja kerja. Tekon kali kula padhasane. Lah sumangga. Sampeyan ngomong kali kula sajake maju mriki. Ngenyek kula. Inji. Kula niki jurakane. Mboten sumerap. Kuwepruk pisan. Lah sumangga. Ya, kreki. Ngantek mak plenus. Kula rak tekon api-apian. Panjenengan apa karyawan enggak? Inji. Lah kolik ten pundi? Mboten sumerap. Kula padhasane. Lah sumangga. Ngomong kali kula kok bringis melilit. Sampeyan ngenyek kula. Inji. Kula nesu ngeten mboten, Tru? Mboten sumerap. Pruk pisan. Lah sumangga. Malih purun. Inji. Dituthuk lara mboten ngerti. Mboten sumerap. Tambahi gelem. Ora kere. Lek. Ya nggih apa? Gak endang merongoso. Bosak ki engko. Bosak ditekoni api-apian kok. Lah gawane tutuk lho. Cedek puskesmas. Lah ja, kaya wis apik lek ngomong. Wis apik lah tak tekoni sampean karyawan enggak. Inji. Kolik ten pundi? Mboten Lah wis sumerap. apik lho. Nah, kula padhasane. Lah sumangga lho, lak wis bener ya. Sampeyan ngomong kali kula guyang-guyu ngenyek. Iki lho, wis tak ngomong. Tak seket endasku remuk. Aku anggere tak mlaku ngono ki deng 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 deng. Sampeyan ngenyek kula. Omah dadi penyakitku teko. Iko takon iki lho. Wong iki nek ora bersyukur ya ngono kuwi. Ngono. Kok iso gak bersyukur? Nah, buktine wong kerja kok daerah ndek piandel. Wong kudu duwe piandel. Lho sak ora njabani apa ta Tidak apa. jauh lang Jawa kasih hiburan. Matur sing baik pada penonton semuanya, semoga puas menjaga kewaspadaan. Ya toh jroning suka kudiling lan waspada, omah ditiliki, dompet-dompet didelok. Biasanya ada yang menggunakan kesempatan dalam kesempitan. Tapi kita harus menjaga sendiri. Ayo ngomong. Ikut berpartisipasi Ah. itu penting. Ngomong sing Soalnya apik. Itu Mas Bak. Petugas karo masyarakat itu akeh masyarakate. Wong ngeling ki lan waspada. kudu ngono lho. Nek gak ngono kan gawe tutuk iki ngono. Ngomong. Jasa mangkelan. Pertama-tama kami dari Ya. Krek anak iki. Nesu syukur nesu. Nesu. Aduh panas, panas, awake panas bujaka, bujaka, bujaka. Bujaka punya kenten. Bukan tes, bukan tes, bukan tes. Kenten punya Joko. Bujaka kentek. Ya oke lah ya. Ini gitu aja marah Pak Ronda. Mana nyamuknya gendit-gendit ya? Kamu sih. Memang semalam gak bisa tidur. Betty bingung semalam gak bisa tidur. Digigit nyamuk. Kita aturkan selamat malam ya. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda puas. Berjumpa di lain kesempatan. Moga-moga Tuhan senantiasa memberkati kita semua. Allahumma amin. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebentar mas. Makirian mas. Nuhun sewu. Anu Mas Kirun. Mas Kolek. Nuhun sewu. Gawakno aku tak dhisik.